iki mau entar. Masuk dah. Masuk dah, Bos. Hah? Ini kita kira nantang yang gaduh saya kira latih tadi. Aku bukaan ini gaduh ya. Ngomong coba kira sih ya. Gaduh ya wes. Kalau nek pagi ini menung sobat keren yang di menung sobat. Kayak bukan ya? Apa? Apa ya? Bocel lo, Pak. Maling kita ya. Buat tembak nih ya. Bocel lo. Awak ayo main waktu. Ini, Pak. Main Dua. Iya. Duit lah. Ayo, ayo, kono. Rame ya, Pak. Rame wis sing udu wis. Tinggalnya kan ya. Tinggalan ya wis. Ayo. Nang opo? Uang lah tak main yo. Cak main. Jangan main yo. Apa ini? Yo. Yo. Depan ini yo. No, ambil rame tak dulu enggak saya yo. Yo. Ayo nih gue. Yo wis, yo. Lah, nang curi kayak gini ratu. Sampai Pak. Iya, buat. Iya. Apa tadi? Ayo. Boleh lanjut gampang. Buat aku gowo. Lah di dhewe Gampang yo akeh iki. Ini Pak. Betul mesti kan. Kami Terus panen ini kok dikasih di main kok ada yang menang akeh. Karena ini jain panen ini. oh anggo lek Oke, oke ya. rame. Kat pengenane wis rame. Aku tahu menang kok. Oh, Iya. oh. Anu aja ngomong molek, ngejak aku lho. Ora tenang ae, kok lek menang tak perseni ya. Oh iya. Kamu gede ku. Oh iya wes. Aman mau ya. Wes. Iya. Iya. Oh, kita di Bandari, Oh iya. Di bandari. Yo mira, dia mira. Bandar yo full lah. Omahmu mbok udok nih. Ayo saya. Lah iki wis ndak anu Mas. Ini asal pembuang tinggi lagi jadi. Oh ngono ya. Di bandar gede. Ya aku soalnya amben takut tipu kan anu. Aku tahu roh. Ora dibayar Dari tahun main ini, Ya. Bukti bantu. Omah mbok udok nih. Yo. Wis ya. Oke. Sampai panenan kok. Wis yo. Ayo tak ngene iki. Alah kono. Ini 4 kilo. Yo. Kilo ya. Makan kalau Jadi ngono kae yo. Jos. Yo. Aman mau ya. Awas ora aman. Yo, oke. Yo, permainan itu lo, permainan. Yo. Oh, dari paling kuat nih dari. Yes, yo. Tadi tak kodok, Pojok iki anyar lho iki. kodok. Yo. Tengah api merapot. Bisa, Pak Lancar. Piye? Ngopi sik. Kodok ya. Oh, gater ngopi apa? Kebubut. Ya iya no. Tuh, bebas itu guys. Udah omah mbok udok nih yo lek. Kodok, kodok nganu iki. Arep pasang kan. Oh iya, oke. Pasang jangan apa-apa. Wes cepet tuh iki apa ya? Oh, metu, metu menan. Iya. Lah bener. Oh.
sik. Regane telu limo. Yo. Kok kamu ndon iki? Ayo. Sik. Enteni sih, Pak. Sik juragane sik. Ah, wah. Los iki. Wes. Wes. Yo, sik. Ya wes. Wes, los wes. Yo kenceng doang, apa? Ora untung piye? Lah itu dilengko. Ngene dhuwit iki. Ah, ngene. Kenceng. Kam tuh nomor loro pokoke. Alah, lagi arep kenceng iki wong loro yo Dik. Aku ki arep ngele iki lho. Iya. Iya. Tak oleh. Nah, kowe kan gak metu tak jotos iki kowe. Wes. Ya mau arep ngenteni to. Iki penjati ya niki Buka, metu buka. Oh, wes. Buka belum jangan bro. Nah. Hei, Kabeh yo seket delok iki seket par. Kenek. Kenek. Ipok iki 56. Iya, Balik iki kene. Itu. Entuk iki. Nek, kowe entuk apit. Apit bol. Itu ya, iki 5.000 tadi 15. Iya. Kang, Kang. Kene. Ora iso. Sampai tak oleh kene kan. Lah kowe to nang kene gak jaga kok piye kok ngene kowe? 5 bayar. 56. Lho. 54, 56 ya. Iya. Kena cicil tadi pok. Kok Kene dhek balekne, Pak. Iki oh ya. Oh, piye iki? Iya. Angkut aku. ayo ngono. Wes. Wes urung. Wes ini. Sak jang tai asu. Ini ya bayar dong. Wes urung. Wes Pak. Wes. Mau jalan mulai kuningan ndi malah. Wah, paling tok ya lah. Main mes iki ya. Ya ini lah. Ayo guru. Dua ayo. 5 gitu. Juragan yo kan udu yang akeh. Plong-plongan ya. Plong-plongan iki. Ini Kang. Jual papat, Kang. Ah, wes. Wes. tak lihat Mas. Lah, wes. Ngelih wis bayar mau. Ini paruh Mas ya. Paruh. Wes. Ya, wes. Ora iso. Wes. Wes iki piye iki? Oh, wes. Nyari wes buka. Maling budak kok dhuwur sirah ae diunyar-nyar kaya ngono. Ya. Ayo. Tek iki bosku nek kene iki. Kowe mau jalan Wes. Ini wes ora iso wes. Engko ini. Nek Kang torok kan mau torok piro ae. Kenek kabeh tambahan. piye. Wah, iki nek penambah anyar iki. Oh, golek iki lho juragan. Wong kere iki. Yang wong kere. Kere duwe to. Ya ngene dilanduk wis. Kok Pira iki? Yang di nganjuk buang ngono lho. Nek dhewe iki kok oleh pira? Lah, njolak delok wis. aku Kon kerja mah rene ngopo to iki mau wijane? Ayo nambah beketot iki wis aku bari juragan iki. Wis. orang gitu orang canggo apa Ndang. Au, ndok rokoke ya. Iya, ndang. Iki. dia ndak Iki rokoke iki. Wis. Apa-apane. ini jadi kok Oh, pro kayak banner orang. Wis to, Kang. Wis. Apa wis sudah wis. didile ya Pak ya
lali. Apa duit? Lancang kita siap kabeh iki. Bentar ya. Wis. Dar. Sik. Dari urung. Iki. Iki tak ngene ya. Dar. Dar. Wis. Wes. Waduh. Lagi piye iki? Berarti kena kabeh iki yo dadine ilang. Jadinya enggak bayar kowe yo. Wis ciak kabeh ini. Kosong. Iki dadu apa to kaya iki? Iki banget. Omae sugih kedari banter kaya tai. Kosong iki lho kosong. Iki yo eneng. Aku yo Kowe aku megang gara-gara megang. Kowe megang yang. Saiki jone. Kowe aku ora Ini ae udune rame. Dudune. ayo Besok barang potongan. gendang du. Wah, kecorong dino njaluk dhuwit ini. Yo. Iki ngene Ini bangkrut aku. Tak kesek. Tak kopiok iki lho. Sing wae putang iki. Bang, kowe bayar urung dino urung. Iki Bayar kok. tak kopiok lho. Ya, Udah saya kan. Ya. Kingkul lek tak kopiok metune dadune. Ini apa ini? Waduh, aku nyak apa iki? Duitmu ditokno kono. Lho orang wae. Yang kene enggak tombok ngalih. Aja diciaki gandare kon. Adok apa yang Iya, ciak. Tak iki mau. Ini tak penyak orang tombok blas. wis Ini. Nah, Wes, ngono bang. ngalih nambahi. Kok le nambahi piye ta? Lek ngalih iki tandone kene nambahi tambah nambahi. Iya, Ono 5.000 dinang 6. Lho, lah wis sirku ki udu yo geri iki kok nambahi. Iki ora Sampe ngene, sampe udu sing ndi? Bu, tadi dagang kene. Nah, sampean dagang kene. Yo. Iki ning ndi mau? Iki ujuk kuning 5. Iki tak ciak kabeh. Iki rasa iki. Ya tak ciak pisan. Tak udone iki lho, tak udone demit. Nambahi. Yo wis tambah ono. Lho tak tambahi. Tak sampean di duite. Lho, tak kaplok iki. Iki lho. Legak. Iki tak sampean di. Iki ambek iki. Jumlahe pira? Jumlahe pira dhisik? Iya, bener. lho lho yo mbo iki gandar wis tak. Sing kanan Bahaya apa sing mulai lak iki lho. Duit ngene iki tak 20.000. 20.000. Nah, terus dar rungono. 20.000. Yo 20.000. yo 40. 40 40 sampai 2.000. 20.000. 60. tidak yo 60 sampai 2.000. 20.000. 80. 80 bos. 80 ta. 60 sampai 50. Nah, iki berarti kan kon nambahi modare lek nyiak. Saya tak tambahi kan dadi iki. Nah, bener ta? Nyambai tiakan. Nah. Ora modal kuwi. Jare nang kene balik. awakmu juragan udu nyapa ning kene Ciak itu. Ora goblok duit iki mau iki. juragan ora udu Ndak Terus iso ayo. iki. Wis gak masuk iki. Demit dar. met wis Buka langsung buka. Oh, ciakne ora aja. Ora kal bayar. Tak ciak iki dar ya. ora apa-apa Ciak nek kene setan dar. Ayo. Lah grenyak. Iki wis Tambah-tambah iki piye karepe iki? kopiok ora iki Ya dibuka langsung tujuannya. Eh, sampe ngopi aku golek. Tujuannya. Iki nek dadune kok iki. iki nyapa iki mbok jipuk iki ben kene Tembak dan apa iki? Iki tekku iki tak ciak iki. Mana iki lho? Kabeh iki tek iki lho, tek Wes, juragan. Jadi nanti. Udah bodoh kabeh. Wis, oh. Ayo buka. Ha. Oh. Oke lah. Oh, ya ta? Bos. Masuk ta? Nah, masuk lah, Bos. Hah? Kan dari masuk iki. Apa itu? Orang mulai kowe. Dulu apa jali? Papan oleh kabeh jali. Oleh iki aku ya. Cuma iki kita. Oleh. Kok gak urusan begini. Lah kuwi dhuwitku iki mau ija. Duduk ini. Ning ngene. Enek nomormu. Iki 6 di ana. Ora lho, Silih nang aku kabeh. oleh. Silih nang bol. Ya. papat Kita dileh kene tau kene oleh iki. setan karo demit Papat dune 6. Boleh. Betune gak ono 6. Papat 5 bol. wis piro Kowe iki piye gang megang? Aku ya kena kabeh entek duitku. Iki jatahe oleh akeh bos ya. Iki ini dar dhewe aku ditang kowe ta orang iso nyaur. Iya. Ora oleh tak nyaur. Kok ngene ya. Aha. Andani. Buka terus ya. iya wis Tenang dar. Dar
Betunta aku minyak oleh ya. Oleh wis. Ya dia oleh. Gara kowe entek duit kuwi saya dadol Pak Neli sesuk iki. Wong kere kok do. Aku ki penggawe Wis orang iki. Kere. Betul teh bos. Sejak kabeh ada. Yo, jan. jadi kabeh yang bosnya. Oh. Mesti oleh jadi kabeh. Kenapa kowe kok kocok antara ya. Omahmu lho bodok nek tak bayar. Meneng wae ngalih. Ayo, wis. Mikir. Kau kalah iki. Niat tok iku dergas iki. Cuma ngendi? Wis rewel ae iki. Enggak udu. Awakmu ra udu. Niat wisan. Enggak udane Ya niat. mbok ciak dandare badok kopon. Udah ya. Iya, udah balik. Niat ngono ya. Nyak cekel kono kene tak ampleng iki nyak. Nih, Wah, Jagang ngene. ini pertama nih kene ditale nih. Dagang aku. Iki mau tas metu setan iki nanti mati beketat iki sak ring kabeh ngene lah wis. Oh, kudurain tos wis kene. sik tanjakne ini. Ora oleh. Wis udah pertama kok. Minyak. Lah kan diciak kene mau. Wis Aku nyak oleh. Enggak wes enggak ya nanti. ya dadi sitok kene. Wis. Tak buka lho. Wale ngene. Joran. Lha iki jadi apa wale. Delok rene metune kae. Rene metune piro? Ayo. Andani lho. Wong iki nek pinter ngono. Oleh kabeh iki. Iki apa bekecot kok bekecot Iki bongko mati. Bongko mati ora oleh kowe lho. Tak duitku Kang. Ambil. Piro? Kalau belau buat. Yo ini. 20.000. Agak abi. Aduh, kene Kang iki. Kene Kang. Oh, kedemu. Kamu ketemu dulu iso. Lah iki coba itu. Tinggalan duit ya. Itu tembang ya Kang. Ah, kudu lancang. Kalau dia kan bayar ora apa-apa. Kuat bayar ora wi juragan wi. Minyak ora. Minyak ora. Iso kuat bayar ora kowe iki. Didutak-utak kowe kok malah Kadol tegalanmu mawon. Dolen sih. Jangan jadi apa di ini lah. iki wong klambimu bodol kok arepe minyak nek. Iya. Piye urusane iki kok? Gua tidak. Jadi cuma pakai ambil lo. Dolanmu dolen lan minyak ora. Oh tak yakin nih saiki wis. Kowe nang ketemu Kang. Iso adol apa kene tak tukune kene. Aku jangan pusing ya wes. Dong. Dalemu wi. Hanya rak. Ini ayo. Tangane dik ngoteh. Kok juragan iki blandar apa piye? Ya sik mari ini Mbak iki dhewe ra oleh we. Lah iki 3 loro iki. Ah. 200 no. Iki blandar kuat bayar wae. Bayar 200 ora bayar. Yo ndas, kopi ndas. Wes, kudu iki aku. Kabehane ini metune. Enggak salah metune iki pakai kabehane. Cek ini. Oh iya. Siap apa? Wes siap. Ya. Bukan. Kabeh ya. Nek kabeh. Yo balen bos. Yo balen bos cuman. Balen nih. Yo balen aku kalah akeh kuwi. Kamu tak biro kalahe. Oh, hitung atus sing kunjul lah. Hitung nek kunjul lah kalah. Masa gak duwe balen. Ora. Wong main nek kalah, tidak sesuai balen iki. Adentak iki mau entar. Lah nanti sesuai balen. Aku yo pegel aku. Menyae kamu. Oh, apa iki ngono kalah iki?
Apa kata kai? Ora. Ora.